kerja iki duit kok gopo. Wong wis urung rabi wis kerja terus. Lah terus kowe kok gopo? Lonte malah piye kowe iki kok nglonte? Golek duit sing apik, ora usah urusan cinta-cintanan. Wong cinta ki larang regane. Soal cinta ki kudune kowe kudu nggawa ngene, Cuk. Iya yo Mas, bojoku ki nesu terus anggere tajak ketemuan kudu ra gelem. Nak njaluk ketemuan kudune shopping dhisik. Bojo saiki ki kuwi Mas. Urusane ki karo duit. Lah rai arep glowing apa ora kudu nggawa duit. Lah anggitmu kowe mlaku karo wong elek ora gelem njaluk bojo ayu ora mbok kei duit. Lah nek mbok kei duit ngene iki ya langsung oyo lah kei duit ngene iki ya langsung oyo aku masuk Mas. Lah, masuk Mas. Cok, Riko kalah.